Alhamdulillah lur, hari ini lancar. Tinggal segini dagangannya. Mak, teng mana, Mak? Oh, nggih, Mas. Oh, nggih. Pun masak dereng? Empun. Oh, nggih. Nah, suasananya ngene iki lur. Jam 7:30 wis do makat nyang alas. Iki mak iki nyang alas kae. Ajeng mempeng napa, Mak? Oh, ajeng arit mawon. Nggih. Iki suasanane ning desa iki wah adem tentrem. Ora ndek dhuwit rekno iki kepiye iki sedulur. Golek dhuwit sik. Napa nggih, Mak? Nggih alhamdulillah amin, Mak. Mboke pun masak mboke? Aku Nggih. masak kandhane usah-usah iki iki. Oh, nggih. Ya bahan nek dino-dino masak. Siap. Wah, iki suasana ning desa lur iki jeruke diopeni lho. Iki jeruk Bali sedulur. Nggih, jeruk Bali pelem. Lah sing luar biasa ki ya iki. Sedulur wedok ider banyu. Iki lho cabe lho. Cabe iso subure kaya ngene lho. Sak apike iki jen kreativitas di desa sedulur. Nek cabe kaya ngene. Duduk tak sopeng. Ora apa-apa, Mbok, malah apik, Mbok. Iki lho cabene iki lho, Mbok, jan dirabuk. Dirabuk ora, Mbok, ngene iki, Mbok? Ora dirabuk. Wah, nandur pisan panen terus. Oh, alah, iya. Nek kei lebu ngono ora dadi, Mbok? Suasanane ning desa. Suasana di desa sangat menenangkan sekali. Tanduran sedulur. Suasanane ning desa wah. Mbae nyantai nyawang tanduran. Mbae nyawang tanduran ayem tentrem kae. Wah. Pole wis. Wah, nyawang etan. Kacang barang lho. Nggih. Niki apik-apik Mbah doan, Mbah. Ah, iya Mbah, kae Mbah. Sen sak pole tenan. Godhog wis dek iki. Godhog wis dek iki. Wong jengkole werek nek dionceki nek. Ya, godhog sedina ke. Iki apa wis rampung tek matun, Mak? Udah. Ya terus enek omah harian. Santai. Kandele masih. Oh. Jagung 6 kilo sudah. Kari duduk santai, Mbak ya. Kacang 4 kedok, jagunge 6 kedok. Oh. Mbak lanang wi jagunge. Aku kacang. Parine 3 kedok. Jenengan sing tukang ngadol. Coba 200. Lah kae sing tukang ngadol kae. Lah penak jenengan lho, Mbak. Tak kon gowo tempe ku ora gelem. Oh lha yo cek akeh tenan ya sedulur. Yes, perjuangan. Piro Mak minyak kuno Mak? Apa tropikal? Lah kae roti kayu enek kae. Roti sing empuk kae diki senengmu Mas diki. Ora seneng. Bakul sayur keplok. Bakul sayur ngeplok. Ya, Pak. Mak, ngewangi diki iki. Oh, le panganan barang oke ya, Pak. Go iwak barang, Pak. Go sik, Pak. Oke, sekarang kita akan masuk dusun Karanglo Kulon sedulur. Ini dia dusun Karanglo Kulon. Dusun Karanglo Kulon, asri sekali pemandangannya.
tidak ada di rumah, mungkin sudah ke sawah. Sayurnya tempe tahu. Ngisor wit-witan tanduri pari sedulur kahanane ning desa. Wah, musim padi mulai tumbuh. Yang sayur. Sayurnya Mbak. Sayur. Sayurnya. Sayur. Sayur ora, Mbak. Tempe tahu. Besisan. Nggih, Bu. Telas, Ibu. Ngapunten. Kantun tahu tempe, Bu. Suasana yang desa sedulur kaya ngene iki. Mama ke. Masak ora? Masak apa iki? Oh, lah wingi masak apa wingi? Wah, dipedhesi ngono kae? Wah, mantap ya. Ngoseng-ngoseng tahu hawane adem. Ora pengen tempe mendoan ngono to? Mbak Irna wis matengan. Bleh ayam ora? Oh alah. Nganti Pak Juar iki. Ngopo? Satram. Lah wis matengan. Wes. Betul. Arep sateran nganti? Oh anu Mbak Yuni kene mau. Wah iya. Tapi tekku. Endi? Ini kayak broiler kayak. Oke Mbak nguthuki aku to, Mbak. Ganti nek Mas kebanding licin kayak ini. Kelompok orang aku tak ketipu saya butuh tuku mengutuk jajan roti. Alah iya Mbak. Tempe to iki. Tahu. Matur suwun, Mbak. Terima kasih. Oh iya. Jajan panganan. Habis. Tak kok Mas jajan panganan apa? Oke, tempe wae, kerupuk, rambak. Jangan bening ya rajiwe. Jangan bening, hari tempe. Nek ngizin wae anak sing kesane. Heeh. Piro arepan? Tok wae di kepir. Oh iya iku. Heeh. Kepir tak dekne kamu. Oke. Ci. Karo iki tempe siji. Anu wae. Oh iya. Jaremu mah tempe. Ora. Yun. Sayur ora. Tempe kita goreng dadi iki. Urung dadi. Karo apa ya? Lombok wis duwe. Ora mangan. Ya tahu, wir tahu. Kayak gini tuh. Oh, lah kok iso? Tikus ke anak lompok. Oh iya. Apa tuku patang buntel pokoknya ya isek jane pirang buntel loro lah tuku. Nek tak goreng tahu ya. Semprot.
Walah pun ngaret jenan lho, Pak. Walah jenenge yo tenan ya. Kayak dugi ngriyo nembe sarapan iki wau. Kayak anake lanang marep yang Temanggung. Apa? Ngeterke Mbak Yuni ngono ketake. Oh, ora nyang Bayen. Heeh. Jenengan mboten tumut. Ya ora. Kota-kota Pak jane. Kota-kota. Iya. Mau Bayen iki Upre. Oh, Bayen. putu berarti. Putune Sukati. Nah ngene. Nggih. Tempe plastik, tempe plastik. Tempe plastik tahu. Moto habis. Kari Royco karo kecap. Oke. Suasana nih yang indah dan asri. Wah. Tenang, aman, nyaman.